Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa, balik lagi dengan channel saya. Di malam hari ini ceritanya masjid saya itu rutinitas amalan malam Jumat Yasinan sekaligus juga tasakuran dengan telah dibangunnya sumur bor dari bantuan Pak Edi Sutibyo Piyayi Balerjo. Beliau menasarkan sumur bor untuk Masjid Miftahul Jannah. Pokoknya terima kasih Pak Edi Sutibyo yang telah memberikan jariah pembangunan sumur bor di masjid kami. Mudah-mudahan atau atas usaha beliau sumur bor nanti bermanfaat bagi jamaah kami. Dan terima kasih untuk konco-konco utawa pemirsa yang telah menyimak video-video saya dan ikuti kegiatan di malam hari ini di masjid saya. Bapak Ibu sengkon di kantor masyarakat membuat diunjuk rian dari negara ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Dan doa bareng ning mobil ku nak sentor ya. Harus delok ikon ini ya kan. Lagi deh. Lain. Gambar sumur bor sampun rampung, alhamdulillah sukses. Medal banyune senajan to wingi ngebur ngarep kayak mboten berhasil niki ngebur sampai berhasil sehingga menika dikasih terus pun syukuri pun katami nek cara nggih. Kali menika niki hadiah saking Pak Edi Sutibyo saking Balerjo asli Magelang niki jariah sumur menika ganjaranipun dipun khususaken dhateng ramanipun nggih menika almarhum Suparti bin Subroto Somo Diharjo. Niki sing dikhususke mangke jariah sumur menika. Kan menika yen ikhlas menggalih mangke hadiah Fatihah lan kados biasanipun iki kanthi lengkap sedekah iki maca Yasin biasa. Kayak ditu Yasine. Mangke ngecake berkat mangke nek nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah kubulna mu'minina minal muslimina wal muslimat lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan abaina wa ummatina wa jaddatina wa ikhwanina wa alaina monggo disebut yang tak biasa. Wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمثالهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين إنا نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. Sampun di saestu kagem momongi kula panjenengan sedaya muga-muga kula panjenengan sedaya dipun mong wonten tengahipun rahmatipun Gusti Allah dipun bina saking sedaya para kaguna manggih ayem tentrem sak lajeng-lajengipun. Salajengipun menika ugi kagem momongi Mas Anggar Sakti mangkenipun mlaksanakaken ngebul sumur. Muga-muga Pak Anggar Sakti, muga-muga dilindungi saking Gusti Allah. Anggenipun ngebul sumur ten pundi-pundi kemawon muga-muga tansah laris, muga-muga tansah paring rezeki, tansah kaparingan slamet wilujeng sak lajeng-lajengipun. Anggenipun menika ingkung menika sekonstitusi sak pirangkasipun menika kagem ngatami kula panjenengan sedaya dipun maos surat Yasin saha zikir tahlil. Mugi-mugi Gusti Allah paring ridho, kok menawi lepat, mugi Gusti Allah paring pangapunten, kok menawi leres, mugi Gusti Allah paring ganjaran, mugi ganjaranipun mugi dipun paringa dhateng almarhum Kyai Supati bin Subroto Sumodyajo, Sumiati binti Cokrowardoyo, Sudati binti Sujono, lan para leluhur kula panjenengan sedaya ingkang mumpuni sowan, mugi Gusti Allah paring pangapunten dosa lepatipun, pun kangge amal utaminipun pun rofaaken swarga ingkang minulya. Amin. Salajengipun iki kagem nggih ngatami anggenipun damel sumur bor, mugi-mugi saestu sumur bor menika dados jariyahipun almarhum Kyai Supati bin Subroto Sumodyajo, ugi jariyahipun ingkang kagungan siti para rumiyin Mbah Cokroirana sak pengandhap, mugi-mugi saestu dipun dadosaken amal jariyahipun ingkang tansah paring ridho Gusti Allah paring ridho slamet wilujeng dumugi sak lajeng-lajengipun. Salajengipun menika mugi-mugi sumur ingkang kula damel menika saged murakabi dhateng jamaah dhateng lingkungan, mugi-mugi saestu dados bedang rewangipun anggenipun ngiring-iringi kita gesang wonten ing alam dunya menika, mugi-mugi manfaat sedayanipun. Anggenipun kedalaken sekapan ana ora mugi-mugi ganjaranipun menika kula panjenengan sedaya, mugi-mugi anggenipun nampi rezeki saking pundi kemawon, mugi-mugi tansah menika dipun paringi ati ingkang tansah qanaah nampi sedaya rezekinipun Gusti Allah, mugi-mugi dados rezeki
kata halal berkah istiqomah itu ibadah lajengipun. Amin. Nggih mongkaten para bapak nggih menawi mujudaken menawi kirang cakep mugi Gusti Allah paring cakep menapa sedya niatipun kula panjenengan sedaya mugi-mugi dipun sembadani. Amin. Bakal aturi donga ya. Iki Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الحمد لله يا ربنا الحمد لله الباقي لجلاله الكريم وعلى الشيطان اللهم تقبل بلغ وربنا نشهد بها بالوحي القبول من المسلمين المسلمات خصوصا في سقطي بين سوء والتوسط في أجر اللهم في الله وارحمه وعنه اللهم رحمه وبارك Wana khususan muslimati binti Sokowan Rio Sultani binti Sujono Wamana Rumah Warhamma wa Afimah Rahma wa Magana Rumah Wala tafkirna Fasama Kulan wa Ma'amah Rumah Rawbatan Nabiyati Jiran Wala tajil Qawlum wa Khufratan Fadira Ya Asli wa Amin Ya Ayat Inna ilji ila rahmi wa tiyatamardiya wa kuli ibadu kuli jannati sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillah.